Pak, jenengan wau kan to sampun nyugatani kula sak rencang-rencang sinden niku wau maeman to. Kula dugi mriki niku Pak Winardi niku ayo Mbak maem gek ndang dikengen maem ngono lho Pak. Heeh. Terus sakniku niku ajenge tangkret jenengan. Kula niku sinden sinten ngoten lho Pak. Oh, dereng tepang lho mare. Oh, dereng tepang. Kat mang sore ki ora kenal Pak. Belas saiki. Belas ya Allah Pak panjenengan bagus men to Pak. Ras. Brengos lho Pak. Jan. Hati-hati Pak Win, anggere sinden wis ngelem. Wis ayo ndang digarap kok. Oh, dadah wis kesuwen iku ilang iku mare. Iya ya Pak, iya ya Pak. Iya ya sabar Pak, sabar. Batine Bu Win ning jero karo tutuk-tutukno ngono. Nggih. Oke Pak. Nggih, niki kagem piantun wonten wingking ingkang gawe wedang wau nuwun gending menika. Nggih, siap. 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 Kang hati. Nggih. 500.000 ya Pak. Boten Pak guyon. Karone kene ya ora. Ora siap ini.
Anakku bocah ayu, anakku sing setinik-tinik. Limbuk, ana dawuhmu apa, Mak? Sadurunge matur sing akeh ayo tak dherekake ngunjukake rasa syukur ana ngarsaning dat ingkang mrwengdat. Merga panjenengane kang wis paring wujude nikmat sempat, nikmat sehat, satemah bisa nderekake silaturahim awake dhewe sak kanca Sawanana Laladan Karangmaja Kartoharjo Magetan. Kaya ngono kuwi. Ana daleme sapa biyung? Iki marak sowan mituhu dawuh pangandikanipun pepunden nenggih Bapak Supito SPI MSI ingkang kembulan niat karo Ibu Susi Rudiana SPI. Iya. Karo ngestokake dawuhe Mbah Sukiyem. Merga dawuh sing tak tampa Mbah Sukiyem ki anggene gelar wayang gantung gong kaya ngene iki ora kurang ping 8 lho, Nduk. Iya, Pak. Kaya ngono kuwi. Mongko nggone ya rada rupek kaya ngene ya, Mak. Adate awake dhewe yen wayangan yen ora ning lapangan ya ning dalan gedhe kaya ngene utawa latar sing jembar. Iya. Iki mung kaya ngene kahanane. Ning ngene, Nduk, kowe perlu tak ngertekke lan perlu tak luruske. Luwih becik Nadyanto ora kagungan wujute papan sing jembar ning kersa wayangan kaya Pak Supito kuwi luwih apik. Iya. Tinimbang duwe latar jembar bandane pirang-pirang ning ora gelem nanggap wayang. Ngono. Luwih becik kaya Pak Supito, Nadyanto panjenengane lenggahe ning Jepara kanggo srana nyenengake ya kuwi Mbah Sukiyem, mula banjur ditanggapne wayang nggone ya rupek kaya ngene. Ora apa-apa nggone sempit sing penting honore dalang tetep amba ngono lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Patut minangka conto, patut minangka tepa tuladha. Wah, temenanan kok, Nok, hebat luar biasa. Dasare ya pepundenmu Bapak Supito kuwi ya piyayine apik, piyayine becik. Buktine Nadyanto arang-arang anggene kondur ning dalem kene parandene bareng kagungan kersa sing kepareng nyengkuyung pirang-pirang. Iya. Dipangestoni karo para sesepuh adisepuh, para kiai alim ulama, tangga teparo, sanak kadang pawong mitra famili kabeh. Temenanan kok, Nok, temenanan. Wong piyayi tek apike nganti kaya ngono. Sapa? Pak Supito. Mbiyen nalika rawuh ana ing omahku Karanganyar Njaten kono, wis anane mung manut karo awake dhewe. Iya, ora ngenyang karo rega dalang. Ya iki lho sing tak enteni kaya ngene iki. Dadi yen petung karo dalange aja sok ngenyang. Yen nganti nyuda regane dalang, padha karo nyuda karo rezekine dhewe kok, Nok. Kuwi omongane wong golek dhuwit kaya ngono kuwi. Loh, ora ngono, intine pancen ya pepundenmu Bapak Supito sesarengan karo Bu Susi nalika rawuh ning Karanganyar. Tenan kok, Nduk, Pak Supito sepeser pun sepesren pun ora ngenyang karo anggarane dalang. Babar pisan ora ngenyang 1 juta 2 juta ora ngenyang. Hebat luar biasa. Ning sing ngenyang Bu Susi. Padha ae lek ngono kuwi jenenge. Ning intisarine iki wis bisa sowan mongko udakara petang dina kepungkur Pak Supito saka Jepara ki arep tindak mrene mampir ning omahe dhewe nggubuki dhewe Karanganyar wis paring wujude apa-apa karo awake dhewe. Iya. Wujude kae urang ya, Mak. Sak apa kuwi jenenge sak kerdus gedhe urang wah kaya ngono. Iya. Kaya ngono le tresna karo seniman. Pamriye men awake dhewe marem pengen ngurmati mulyake karo seniman iki kaya ngono kuwi. Iya, elok temenanan. Dasare ya juru ladine ya cukat-cakut trengginas trampil. Oh, temenanan. Kanca-kanca laden luar biasa. Wis to, ngaku wayangan iki gayenge kaya apa, sing nanggap ki sugiya kaya apa. Yen renek juru ladi, engko sak panggung bakale kaliren kok, Nok. Iya. Mula kanca-kanca laden ki penting bapak-bapak lan ibu-ibu sing masak ana mburi. Bener kaya mengkono. Kagungan kersa apa to, Mak? Syukuran Mahargya Putra Mbiwada Siwi menika kagungan kersa mantu. Iya. Manten putri nenggih Mbak Yurara Sela Rizka Rahmawati SE melawan sapa? Tek kaya tinju ae melawan.
Palakrama karo Rokomas Bagus Bayu Pratama Putra SPD GR. Wah ya girong kudu guru ketok yen GR iki. Ha ya ngono kuwi. Mula intisarine awake dhewe nderek nguyung-nguyung anyeng kuyung nderekake Pak Supito sak kula wangsa karo Mbah Sukiyem. Ha iya jeneng Jawa mbiyen iki apike ya kaya ngono ya, Mak. Yen mbiyen iki akeh jenenge mingkem kok no. Iya. Sukiyem, Pariem, Parinem, Yuyem ngono kuwi. Mingkem pamrih apa kuwi ana karepe doanya supaya sok yen dadi wong, dadi piyayi, aja sok ngrasani karo tangga teparo, aja sok nyacat karo tangga teparo. Mula mingkem, mula jenenge terus mingkem yem ngono kuwi. Iya. Mula jaman saiki wong jenenge Wagita, Birgita. Mengo mula senengane ya ngrasani lanangan ae. Ayo ngono kuwi. Iya to. Kaya ngono kuwi. Ayo bareng ngrasani terus dirasakne. Lah ya ngono kuwi. Iya. Wong biyen iki kaya ngono ya. Kaya ngono apike. Dadi ya wong biyen kuwi nuwun sewu ya. Sederhana prasaja. Piyai Kakung laire dina Rebo jenenge ya Pak Rebo. Iya, Delalah Pon jenenge Ponadi. Ngono kuwi. Ya. Legi jenenge Legina, yen wedok Legiem. Ngono kuwi kena nggih pengeling-eling. Ya. Aja nganti awake dhewe njur gila karo jeneng Jawa. Ya. Anak nggenku ki jenenge jane Edi Santoso. Ya. Bareng kondang dadi artis besar jenenge dilih. Yen Edine tetep ning Santosone dilangi diganti Edi Siletonga. Ya. Kuwi malah ora apik kaya ngono kuwi. Dadi jeneng ki apa anane yen pancen ora marem jeneng Jawa, monggo nggunakake jeneng Arab. Ora apa-apa. Upamane ya duwe anak, gampang, Nduk. Dijukuke saka surat Fatihah kuwi wis dadi jeneng anak pirang-pirang. Contone, Bismillahirrahmanirrahim jenenge anak Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin jenenge anak Amin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Malik. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Nggih jeneng anak ya apik. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil. Ha iki apik. Maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dadi upamane kowe duwe anak 10 kok jukuke saka Fatihah, yen nyeluk bareng malah penak. Al-Fatihah mak geruduk teko kabeh. Ngono ya, Mak. Ngono kuwi sing apik. Ning sok-sok ya ana lho, ora marem peh anake lanang jenenge ya Kacuk Santosa. Eneng-eneng nggen kuwi bakul sego pecel ngono kuwi. Peh anak lanang anake Pak Joko kae dijenengke ya kuwi Kacuk Santosa. Padha karo kidul omah kae, Buendang kae, peh duwe anak wedok siji tur ayu le jenenge sapa? Nunu Indrawati. Lah, kaya ngono. Ya ora enek salahe to, Mak, wong nyatane ya putri. Lho, ora nyalahke, Nduk. Yen nganti kecelakaan ana bebaya ing marga, iki mengko yen ngabarke iki bingung. Upamane si Kacuk putrane Pak Joko ki numpak pedah motor ke lor ning prapatan ya. Terus si Nunuk numpak pedah motor ke kidul. Neng prapatan tanpa ana bangjone ndelah bianter kabeh akhire brus tabrakan tenan. Iki le ngabarke bingung. Sing tabrakan sapa? Anu Nunuke Buendang ketabrak Kacuke Pak Joko. Lah ngono kuwi. Lah bingung to le ngabarke ngono kuwi. Iya, lawas ya, Yung. Ngono kuwi. Lumayan Nduk iso nyeser derderan. Ayo ngono. Iya bener, Mak. Kaya ngono kuwi. Lah magepokan karo katresnan ki janjane piye to, Mak? Aku ora perlu mejang karo manten, mau manten wis pinter-pinter wis sarjana kabeh. Ya Mbak Sela karo Mas Bayu. Walah ora perlu diwejang. Ora perlu dicaosi ular-ular. Sing intisarine mung ngene, Nduk. Cinta. Iya, cinta ki lak modal pertama kanggo wong palakrama, bener. Lah, apa sih maknanya cinta? Cinta itu adalah anugerah terindah yang membawa berkah dari Gusti Allah yang akan membawa tentram lahir dan batin, keselamatan donya nganti tekan akhir kuwi jenenge cinta. Ya. Yen mencintai adalah tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana kesiapan dan keikhlasan kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai.
Wah, kok ya dhuwur men, kaya ngono. Kuwi gampang diucapne ning angel dilakoni. Ya. Lah, tandha-tandane wong lanang utawa wong wadon yen bebojoan kok wis apa iki modale cinta. Upamane sing lanang ki kok njur mbeling, kuwi lak menyakiti to. Ning ketika wanita tersebut bisa menerima rasa sakit dengan ikhlas, kuwi bakal dadi mutiarane menungso. Ngono. Ora mung apa kuwi jeneng awake dhewe aja nganti menyakiti karo lawan jenis, ning picarane bisa menerima disakiti oleh lawan jenis itu sendiri. Mergo kala mangsa wong bebrayan sosok bubrah ngono kuwi mergo sing ning ngarep ki egoise. Egois. Mung kuwi tok ora kuwi. Sok-sok ki ya nuwun sewu wong bebojoan iki sok-sok ki ya apa kuwi jaga image lho. Ya sok-sok ki nadyan to anake wis gumbrayah 3 4 ngono kuwi jane sing wedok pengin ngejak sanggama nindakake ya kuwi dawuhe pengiran mergo kuwi ngibadah. Sing wedok karep ning isin arep omong mergo dheke gengsi. Ora omong karo sing lanang. Lah sing lanang lak ora ngerti. Sakire sing wedok iki lambene mecucu nganti kena nyantolne kethu. Apa-apa dimusuh, pitik dimusuh, lawang briyek, piring prompiang kabeh di ora arek kaya ngono. Janjane upamane nembung karo sing lanang apik-apik, watone sing lanang pas longgar awake sehat, ya mesti diladeni. Ya, kuwi penting ya. Kuwi penting. Kuwi terjadi ning ndi-ndi aku ya nglakoni ngono, Nduk. Ya ta. Ngono kuwi. Mergo apa to? Wong lanang karo wong wedok ki ngibarate kaya sepur karo rile. Iya to. Wong lanang ki sepur, wong wadon ki ril. Dadi upamane sepur ki pengen liwat sak wayah-wayah, rile aja kenyih. Kudu manut diliwati. Manut mergo terjadwal. Yen ora manut engko malah cilaka mergo nggo penumpang pirang-pirang. Penumpange keluargane dhewe. Iya, ning upamane rile, saiki aku tak takon, ril njaluk diliwati karo sepur, yen sepure ora gelem kuwi hukume piye? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mergo mlakune sepur kuwi manut jadwal, yen mlaku sak geleme, iki mengko iso tabrakan karo sepur liya-liyane. Mergo yen upamane kok sepure iki rapati sehat, ndalah bahan bakare ora ana. Iki engko ya ora iso ejes-ejes, Nduk. Ora iso. Nek sepur iki lagi sehat, bahan bakare penuh, penumpange ya ana, mesine ya sehat. Iki engko yen kon liwat ning long tut. Jes. Ngono ya dadine apik. Kari menikmati ril kuwi mau. Ya, Nek ora duwe daya apa-apa njur ditekati, iki engko ya ora iso ejes, Nduk. Ora iso. Pomo ejes mung pisan, jes, wis ngono tok. Ya, ngono kuwi. Ngono kuwi hukume. Lah, kuwi wis disunahkan dening Rasulullah mligine garwa Rasulullah. Sing jenenge wong wedok ki aja gengsi ning gelem tawa. Contone piye? Lah iki garwane Rasulullah iki. Upamane bar salat ngisak kae ya. Wong wedok sing apik kuwi kudu rampung salat bar kuwi terus dandan sakpole. Ning omah. Lah sakwise dandan sing ayu bar kuwi ngadep karo bojo matur karo garwane, "Kang Mas, dalu menika kula kagem napa mboten?" Matur, Yen kagem sing lanang nyauri ya kanggo, yen kanggo ya diladeni apa mestine. Ewadene kok sing kakung, "Aku lagi repot ki, Nduk, aku lagi ra kepenak." Sing wedok aja kok njur ngamuk. Ning kaya garwane Rasulullah, langsung wudu, sandangan kuwi banjur dilepas kabeh ngangge rukuh, tahajud wiritan sewengi utuh. Padha karo wong Karangmaja ki ya ngono. Wong wedok-wedok kene, anggere sing lanange omong aku lagi kesel dik. Wong kene langsung ngangge rukuh. Ha iya, kaya ngono kuwi. Nek ya kuwi raine peteng. Ha iya ngono kuwi. Paribasane ngono ya, Mak. Sing penting aja nganti gengsi di dalam rumah tangga dan saling mengisi. Tidak ada makhluk yang sempurna, di mana pernikahan adalah fungsinya untuk menyempurnakan satu sama lain. Bagaimana kekurangan tersebut bisa direkayasa menjadi hal yang sangat sempurna. Lah kuwi pernikahan. Wah, iya ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Arep ngaturke apa minangka salam pambuka. Tak aturake marang mempelai berdua luwih dhisik mengko kepeksa pepundhenmu Bapak Supito tak aturi minggah wonten pepanggungan kalian Pak Winardi ning tak ngaturke lelagon kagem temanten kekalih. Iya, Mbak Sela karo Mas Bayu. Larase pelok patete barang.
kula nyuwun dandang kula banjet. Oh, dandang kula banjet sing nembang. Nyuwun dumateng Ibu Sukesi Rahayu Sarjana Seni Magister Seni, dosene isi Surakarta jurusan pedalangan, materi tetembangan dan karawitan. Iya. Monggo Bu Kesi kula aturi ngaturaken lan mbok bilih badhe ndongaaken temanten lan matur nuwun kalih Pak Supito sasana lan wanci kula aturaken. Inggih Pak Dalang. Saderengipun nembang kula kepareng matur ingkang sepisan ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami konjuk dumateng keluarga besar Bapak Supito sekalian Ibu, sekalian Mbah Putri. Mugi-mugi anggenipun tasyakuran Mahargya Putra Mbiwado Siwi tansah pinaringan lancar, slamet, sedayanipun berkah barokah lan rezekinipun tambah kathah. Amin. Dene kangge temanten kekalih mugi-mugi dadosa jodoh ingkang sakinah mawaddah warahmah ngantos kukuting jaman ngantos ing akhiratipun samangke. Dadi awake dhewe iki dadi jodoh ora mung ning donya tok bapakmu. Lek iso engko dhewe awake ning akhirat kono ya ketemu. Awake ya iso mantenan ning nong ning gong ngono kuwi ning kono. Pengen ra? Pengen apa ora? Ya pengen ning ya sirku ya ganti suasana piye to piye ngono lho jane. Tegese iki nggone beda ngono lho. Oh iya. Kok mesti kaya ngono kuwi to. Mbok sampean sekali-kali nyenengke aku ngono lho. Yen aku ngejak ngomong rembukan sing sae jenengan mbok yo nanggapi ngono lho, Pak. Pancen aku yo menyadari saiki awakku yo wis tuwek, manak papat kuwi yo wis beda karo mbiyen. Wis ora siset kaya mbiyen ngono lho. Mboten ngoten. Kula niku jenenge bojone dhewe kok dilem nek kurang patut. Nek jenengan panjang ngersake nggih. Bu Kesi piyayai mengatakan wis sepuh parandene sik ayune kaya ngono, suarane sik apik kaya ngono, bodine sik kaya ngono. Ngelem kaya ngono ora pantes Bu Kesi. Aku ngelem karo sampeyan iki sarana tumindak lan pakarti ora kok ngangge pangucap. Lah ngono kuwi. Apike kaya ngono yen wong lanang kon omong aku cinta padamu, Dik. Lah ditakoki wong wedok, piye Mas, kowe cek ora karo aku? Bingung. Mulai anggere kanthi tumindak dijak dolan, dijak neng ndi, dijak mangan, ditresnani, cukup dengan tindakan itu sudah membuktikan bahwa seorang laki-laki mencintai ngono kuwi. Alhamdulillah, wis seneng aku lek ngono. Heeh, pancen niatku gen seneng sampean ngono kuwi. Nggih. Nggih matur nuwun ya Pak, muga-muga senadyan to sampean sok dadi dalang kondang, regane larang, aja lali karo aku ya Pak. Ning mergo ngene lho Pak, wong iki yen wis kondang adate ya yen dalang kuwi umume lho ya ning muga-muga sampean ora. Amin. Sing abot kuwi godha telung perkara. Siji harta, loro tahta, sing telu wanita. Apa kuwi? Wong wedok ayu, siji harta, loro tahta, ping telu wanita. Oh, kuwi. Yen cara Jawa ya dhuwit dingklik karo teman wanita sing apik dudu bojone. Ha ngono kuwi. Lah iya. Lah wong aku dhek iki lho Pak, mbok eling ning Ponorogo kaya wingi. Lagi wae ngelem-ngelem aku. Ning Ponorogo wingi bengi lho. Iki penonton streaming mesti preso kabeh. Lagi nek bintang tamu sing ayu banget saka Tulungagung jenenge Silvi Kumalasari. Aduh, tanganmu sing ngremeti ngono ki. Ki lek wong wedok sing atine padhang, ora bakal. Dadi aku ki karo sampeyan lair batin. Upama pancen tenan sampean kok pengin wayuh loro ngono. Yah, monggo ya, Pak. Monggomu modele karo atine keteke panas ngono modele iki. Iki lho Pak Eladen iki monggo. Ora bakal kaya ngono Bu Kesi. Ya muga-muga dipangestoni karo para warga masyarakat Karangmojo, Kartoharjo. Awake dhewe anggene bebrayan ya padha karo temanten nganti kaken-kaken ninen-ninen pikantuk wahyune jodoh Allahumma. Amin. Masyaallah. Yo saiki nembang dandang gula banjetipun. Dandang gula banjet sego pecel metu. Oh iya nggih. Klutak-klutik. Nggih. Cocok. Kono iso mangan kene karo mambu tok. Ayo nggih. Pak Dalang nyuwun sewu niki disusul kalih bintang tamu penggerong. Nah niki lho. Oh iya. Gundule padha. Ayo nggih. Iya nggih. Monggo Bu Kesi. Lamun arasu antuk
lamun arsa antuk jatuh krami ketika akan mendapatkan suami atau istri atau pasangan. Pripun Bu Kesi? Den prayetno ing pamilih hirna aja waton wadon aja milik wong ayu kaping pindho melek wong sugih. Dadi wong rabi iki aja milik karo wong ayu lan wong sugih sebabe merga rupa ayu iso luntur, bondo donya iso gempur, kabeh ora ana sing langgeng. Iya, ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Monggo. Ping telu pangkat derajat iku bisa laro keneng sembang sarah wungan kapi lot mreng wicara kang manis manis Noneno. maramani den prayetno Matur sembah nuwun Bu Kesi. Digarap rong rambahan sepisan Bu Kesi, yang kedua nyuwun karo mantan mahasiswaku sapa Mas Ferdi Sambo. Iki dalang saka Magetan. Oh iya to. Mumpung cedhak nusul ngancani Mase, ya Mas Danang Suseno. Mas Sulomo, Prastya Sulomo. Nggih. Mangga dipun aturaken sarung jagung dados rasa Alhamdulillah wilujeng niskala wujude tetembangan sarung jagung diaturake marang mempele berdua Mbak Sela karo Mas Bayu. Iya, muga-muga katresnane ya
bisa sempulur langgeng enggal pinaringan wujude putra sing kaya golek kencana minangka panyambunging sejarah lan putra putrine tansah dipun paringi soleh lan solekah. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun kanthi sanget dumateng Bapak Supita kaliyan Pak Winardi mendampingi tindak wonten ing pepanggungan mestinipun badhe ngaturaken panuwun dumateng tangga tepalih lan sinten kemawon sampun mbebantu. Ya. Repek Durmana. Ayo monggo Pak Supita pinarak wonten pepanggungan ndi. Gandeng ingkang menghibur sedaya para masyarakat menika Pak Supita. Tepuk tangan untuk Bapak Supita para kadang. Nggih. Monggo klatire paring dawuh. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, syukurillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa ajmain. Amma ba'du. Nyuwun sewu Pak Dalang ingkang terhormat, nggih, nempil wedalipun kagem matur kawula atas nama keluarga besar almarhum Mbah Wirsentot, Mbah Haji Sukiyem ngaturaken terima kasih ingkang kathah-kathahipun. Ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya masyarakat Karangmojo khususnya RT 6 ingkang sakmangke sekuyung mulai saking Bapak Lurah, Bapak Cari, Sero Perangkat nyekuyung niat kaula keluarga besar mantu putri kaula atas dukungan sedaya mawon dalam pelaksanaan ini wonten kekirangan wonten gangguan kados menika sonnya sangat bagus Pak Lurah, Pak Dalang. Nggih, matur nuwun. Anyar Pak niki. Ya. Paling tidak menika ganggu kemerdekaan keluarga atau kemerdekaan warga Desa Karangmojo anggenipun sari mbok menawi ingkang mboten mirsani. Tapi insyaallah son menika isine memang Pak Dalang Cahyo ingkang suara dan gamelanipun cukup menghibur. Nyuwun sewu niki kula pirsani Pak Dalang wau gang sempit. Nggih. Yang biasanya Pak Dalang niku wonten lapangan niku wonten gang sempit. Nggih, Pak. Mboten napa-napa. Ngantos ujung ngantos jalan pertigaan kiri kanan alhamdulillah saged menghibur masyarakat Karangmojo dan sekitaripun kathah sangat Pak Dalang. Oh, ngaten. Matur nuwun sanget. Nggih. Wedalipun Pak Dalang saged kersa dateng Karangmojo wonten dalu menika. Nggih. Kula kinten mboten panjang lebar Pak Dalang. Nggih. Matur kula sekali lagi saya mohon maaf sekeluarga besar dari Haji Wirsentot almarhum Ibu Haja Sukiyem menawi dalam hal pelaksanaan menika wonten keiranganipun. Para penonton saya mohon maaf bila dalam menyediakan tempat dan sebagainya kurang berkenan. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sekedap Pak nyuwun prisa sekedap nggih Pak Supita.
ingkang sampun wayangan ping 7 niku Mbah Sukiyem nggih. Mbah Sukiyem. Oh nggih. Nggih. Jenengan nembe menika nggih. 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 Lah putrine pinten? Setunggal. Tunggal. Nggih. Mantu niki. Nggih. Lah bar niki kira-kira enten wayangan melih mboten mriki? Insyaallah mangkene. Oh sik kula nggih nyenengne penonton men hiburan nggih napa mboten? Ngeten Pak, kula usul. Nggih kula mau critakake nggih niku estu. Nalika kula sowan wonten Ponorogo, suasanane nggih ngeten iki. Ngoten nggih. Lah akhirnya terus dipun napa niku dipun usuli kalih warga masyarakat mriki lak dalem. Nggih. Anu Pak, niku omahe niku nutupi sinden Pak. Oh ngaten. Niku saene dimbrukne mawon ngoten Pak. Tiyang Ponorogo ya langsung dimbrukne, bar wayangan dibangun melih. Oh ngaten nggih. Niki ketoke omah niki apike anu Pak niki. Tetep kajenge ngeten nggih mawon mboten napa. Sing penting wayangan. Malah niku lak dak to wingi jenengan. Mangke suatu saat sinden kula kajenge teng burdak mriku. Nggih ngaten. Nah, maksud kula ngaten Pak Dalang. Nggih. Insyaallah. Kan aku ketinggal saking pundi-pundi nek teng Durdak menika. Lah nggih kula saken menika. Tur panjenengan sembodo Nadyanto Rupek panggenanipun teng Jawi lak jenengan paringi layar to. Nggih Pak Dalang. Lah nggih. Nika kedah mangcek sinten ngertos mriku mboten nyetel wayang malah nyetel bola. Insyaallah mboten nggih. wonten telik sandi wonten mriku kok. Wah nggih telik santri. Nggih. Panjenengan Bapak badhe paring dawuh Pak Pak Winardi. Nggih. Matur nuwun. Wah nggih. Niki Pak Winardi nggih Jogobaya. Mbah Jogobaya Pule kula. Oh, panjenengan Jogobaya. Nggih, riyin saniki sampun purna. Layak kok nuwun sewu brengose kaya Raden Gatotkaca kae. Nggih. Matur nuwun. Sepindah malih niki dumateng kanca-kanca ibu-ibu daden wingking nggih. Karang Taruna niki wau saking Karang Sepuh mriki nggih niki wau kula ngaturaken matur nuwun sanget niki wau pun dibantu ayo kopine nanti tak tokne klarak ngoten. Oh gelekne gending aku. Oh ngaten. Nggih niki. Dados mriki enten Karang Taruna enten Karang Sepuh nggih. Nggih niki Wah nembe ngerti kula. Mergi niki nggih tiyang piantune enten sing nem enten sing sepuh ngaten Pak. Oh ngaten. Nggih nggih. Jauh Pak Dalang. Nggih. Kula sampun cekap tak mandhap persane Mas Winarti lanjutkan kali gending. Oh ngaten. Nggih. Tugasipun benten-benten Pak Dalang. Oh badhe mandhap. Nggih. Mboten salaman kali sinden-sinden riyen. Sampun nggih. Mampun nggih. Ninggali napa ta napa ngoten lho Pak Supito. Pangestu pandonga ngoten lho nggih. Sembah nuwun Pak Supito, mugi-mugi saged barokah anggenipun kagungan hajat nggih Pak Supito. Nggih. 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 Jenengan Pak Winardi monggo menapa? Nggih. Ning bau dipun suwuni gending ngoten Pak. Oh ngaten. Menapa ingkang dipun kersakaken? Kangen ning ati Oh kangen banget. Ingkang nembang? kula. Oh panjenengan. Kalih sinten mengke sing ngantani ngoten. Oh monggo dipun pilih menawi Winong niki 500, menawi Mbak Birgita niku 750. Nah niku nggih. Waduh iki. Nggih. Niki mengke sing nyawer Pak Supito lho mare. Lah Pak Supito mandhap ramang. Mboten mengke. Guyon Pak mboten. Nggih. Apa nek sing wani karo Raden Gatotkaca semene iki ayo nggih. Mboten. Kula malah matur nuwun dumateng Pak Dalang, Bu Kesi. Kula rawuh teng dalem panjenengan pun disugata napa mawon kula matur sembah nuwun. Nggih. Leres Pak. Pancen lek piyayi nanggap nek mesti kula suguh. Nek wong dolan entekne gula niku mangke. Nggih, agem bawa ngaten nggih. Nggih, monggo nderek jenengan Pak. Nggih, bawane bawa kangen mawon. Wae. Pangkur. Nggih. Wae nggih, nggih. Nana. Kangen ku tanpa pomo. Wah, suarane ya kaya Raden Gatotkaca tenan kok elok tenan. Kangen ku tanpa pomo. Wah, nggih. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Wis lawas anggonku nunggu nanging amung lelet
ngeling ana rikala dina kepungkur nate ngendika napa Pak sliramu nate ngendika tresna lahir dalam kubur tresna lahir terus sing batin nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Winardi luar biasa suarane jos nggih ngono napa jenengan nggih mantan penggirong to Pak Win mboten lah kok suarane iso kaya ngoten niku gembleger kula wae kalah gedhe kali jenengan nggih nggih niki kalih promosi kula sing ngrias niki bojo kula ngrias temanten oh ingkang garwa nggih nggih terop komplit nih oh saking panjenengan nggih nggih kinten-kinten badhe pinten ngaten iki halah nggih niku nggih derek ki ambak Pak oh nggih niki termasuk sepupu nggih nggih ngoten ibu kula niku Mbak Yune Mbah Sukiyem oh ngoten nggih nggih kula menika jebul nggih duwe dulur teng Magetan niku sinten lah namine Pak Bambang Sularso niku kalih kula nun sewu beda bapak beda ibu nggih padha niku nggih lah ning mbahe nggih mbahe Pak Sularso kalih mbah kula niku lah niku nggih benten niku nggih oh berarti sampean padha kalih kula nggih pripun jenenge asline nggih dhuwure kancane kancaku oh nggih kancane kancaku nggih sami nek kancaku dipek ha ya ngono nggih monggo ya sapa Mbak monggo kangen ning ati mang pilih Mbak Birgita napa sinten siap ora monggo nggih nggih ditarik to Pak niku ben iso jumeneng mergo mboten narik ku kleru iki sampeyan lek ora gelem narik kok ditarik genti lho nggih Pak minta tolong dong Pak kok gedhi ngaku wis anggere sing wedok meni minta tolong dong Pak langsung bringose tetel kabeh nggih monggo kangen ning ati digarap ketawangan mon sik to Pak aja kesusu sik to Pak kita intermezzo kita perkenalan dulu ngoten lho cocok nggih Bapak Ibu nggih Pak Win napa garwane nggih enten iki enten layak wedi sampean nggih mboten sakmenika kan kula kan ibarate kan putrine jenengan to Pak kula kan saurane putri lho mboten to Mah Pak wah lah moh Pak ayo bejamu Bir menawi kok ora entuk apa-apa bar iki Pak jenengan wau kan to sampun nyugatani kula sak rencang-rencang sinden niku wau maeman to kula dugi mriki niku Pak Winardi niku ayo Mbak maam gek ndang dikengen maam ngono lho Pak heeh terus sakniku niku ajenge tangkret jenengan kula niku sinden sinten ngoten lho Pak dereng tepang lho mare oh dereng tepang sekat mang sore ki ora kenal Pak belas ya Allah Pak panjenengan bagus men to Pak brengose lho Pak jan hati-hati Pak Win anggere sinden wis wis ayo ndang digarap kok dadah wis kesuwen iku ilang iku mare iya ya Pak iya sabar Pak sabar batine Bu Win ning jero karo tutuk-tutukno ngono nggih oke Pak nggih niki kagem piantun wonten wingking ingkang gawe wedang wau nuwun gending menika. Nggih, siap. Siap. Kangen ati. Nggih. 500.000 ya, Pak. Boten Pak guyon. Karo kene ya ora. Ora siap kene. Ayo. Nggih. Piyai sepuh ki aja disuwuni arta ning disuwuni pangestu, ngono lho kira-kira. Yo, tak dongakne ae. Nggih. Dongane pripun, Pak? Muga-muga nanti paringi jodoh. Amin, Pak, amin. Jodoh piye niku kalih wong lanang boros kok, Pak niku. Waduh, nah kuwi. Monggo dipun aturaken kangen ning ati konjuk dumateng sedaya panitia. Yuk.
lawase kowe lunga pamit karo aku Joget Lesa. tuh wong ayu pemujanku ati susah mung kangen siramu Bagas katresnanku Ratakan rasane hatiku Awak lumrah labi saturu Wawayanganmu ngrekidu hatiku Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani Semalang bagus tresnaku iki ora bakal mlayu tenane iya Pak ora suwe aku bali bisa sumandhing ana ing sisih yo joget Pak sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku yo wong ayu pemujanku ati susah mung kangen iramu Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani Pak, niki tempone kurang cepat, Pak. Jenengan tetese mboten saged joget sing cepat ngoten niku. Ya piye? Berarti harus lebih semangat ngoten lho, Pak. Kudu rada cepet. Wis tuwek marane. Lah kula jek enom pengene sing ngoten niku lho, Pak. Kok cepet-cepet piyai sepono napas. Nah, nggih leres. Kula mawon mun krasa semen. Tanah ijo. Nggih. Habis ini temponya harus lebih mencepat, jenengan harus lebih semangat lho, Pak. Tenan lho, Pak.
Siap. Kari sagongan men Pak, ra apa-apa. Kari sagongan. Biasane lek kari cepet Pak, engko banjur ya. Tak. Ngoten nggih, Pak. Oke, Pak. Siap. Siap. Oke. Aja semalang wong bagus. Hop. Diomongi ki ngedek cepet tok Lho, lagi wis ping 2 iki, Mas. Wis ping 2 iki. Lah, iki sing terakhir iki kudu cepet. Ya. Aja semalang wong bagus. Ayo, Pak. Bila bisa layu. Ya. Ora bakal aku lali. Kau sumanje ana ing sisihmu. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun, Lepat Pak. nyuwun papunten. Boten, Pak. Nggih. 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 Pak Dalang, Napa? matur nuwun sanget. Nggih. Nggih. Jenengan Saged, wau saged. pas nembang pas bawa iki tak lem kaya Gatut Kaca. Ya, Bareng terus. sampun nembang gen lagu Kangen ning Ati malah kaya dosa muka malian. Wah, Nggih. ndaplang luar biasa. Nggih. Nggih. Matur Saliman nuwun. riyen lho, Pak. Nggih. Saliman riyen. Salaman piye? Ya saliman lho, Pak. Ngoten Salaman lho. ya salaman. Nggih, terima kasih nggih, Pak. Nggih. Pak. Namun Piye? supe lho, Pak. Iki Lah. eneng iki nggur piye iki? Lah, Iki ben gak ketok ngono piye? ben gak ketok, tak tutupi, Pak. Ben gak ketok ngono. Lah, ben gak ketok piye? Tak tutupi kira, Pak. Loh, Pak, Sik pun izin kalih Bu Win dereng mangke. dereng. Bu izin nggih, Bu. Nggih. Pun kula izin ki lho, Pak. Lah. Lah. Lho, piye malih ora Walah. Alah, Pak Winadi lho, lah. Awas ndasmu awas. Aduh, terima kasih lho, Pak. Nggih, nyuwun papunten nggih. Kap mboten nggih, napa-napa. matur nuwun, Nggih. Mbak. Nggih, Pak. Nggih. Nggih, Pak. Dadi wis ditata Sampun. Pak Supito karo Pak Win iki. Sing nyanyi Pak Min, sing nyawer Pak Supito. Lah. Ayo ngono kuwi. Napa kula dherekaken ten mrika, Pak? Oh, boten. Matur nuwun nggih, Pak. Atas, Pak. Ampun nganti kena godho, Pak. Kaya ngoten niku sinden iki angger ngerti piyayi munggah ngoten raine kaya kotak amal, Pak. Lah iya sembah nuwun karo Pak Win, karo Pak Supito, Letresno karo seniman munggi gayeng-gayengan kok mak ngene iki. Ngono kuwi.